prakerso, mbak terus menganggapi kamu seniman di rambut ya? Kita. Jadi dia di sini. Oh di sini. Kamu sama Tera? Iya. Terus. Ayo dia ya. Dengan butuh teman-teman, pokok kasaran. Masa orang berduduk kan? Ini kalau cacat ya, aku sih ini aku suruh, Pia. Yuk, temannya sudah di sini. Yuk sayang. Perwakilan dari Koperasi Aman. Koperasi Aman. Mbak Utari monggo. Monggo Pak Purin. Tindak mriki Mbak Utari. Adil niku pripun? Perwakilan saking Pak Teguh. Saking Pak Teguh. Saking Koperasi Aman. Nggih. Masuk pokoke. Kowe melok kan perwakilan tadi kan. Semua sini 1 2. Lah ini kan. Di mana Mbak Lamang? Ya sponsor. Lah yo melok. Ora. Ya. Belas aku. Ayo, monggo. Mantep foto nene. Nggih. Jangan lek tetok nang tenanan kok nggih. Amin ya Rabbal Alamin. Mas Danang kok ora amin nek ndongake kok amin. Amin. Doanya sangat istimewa sekali. Monggo Mas. Yo. Minangkani request lagi Gibran. Agak ke depan. Oke, okay, yo. Halo, halo, halo. Yo. Foto temanten semambung dari Kopdin AGS. Monggo. Rekan-rekan mahasiswa Universitas Muhammad ya Ponorogo, rekan alumni SMKN 1 Ponorogo. Coba kami mau ditutup. Kan coba bapak kan yo anu. Tak kira lek ditutup.
Ngeregengaken dawuhing sasana foto kalian makan rumiyin. Oh sampun foto pandang kalian kan. Foto kalian makan, foto kalian kula mawon. Boten. Nggih, tambah nggih. Kita iya kuwi, madha. Eh tahan ya. Iki cari ya suwi ra cedhok Kang. Iya. Iki ngene Kang. Ranten pasugatane kita ingkang cekap iki mangke mantenipun dipun biyosaken rumiyin. Wondene dulu-dulu undangan sedaya sing sami pinarak wonten mriki. Sing duwe kawigaten wonten urusan apa pripun ngersakaken kuntur mangke dipun sempataken. Dadi kalau hiburane dipunki langsung sambung malih kalian putra keluarga. Pramila kasih Desita Permana wi dimulya temanten cekap menika mangke putu kepareng putra temanten kadherekaken wonten ing sakajengipun bapak rambat Bali minangun wonten putu keluarga saged kasambung ing mangke malih sempataken.